wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yo, iki alhamdulillah tekan kos. Aku mau wis perjalanan ngantek boyoke kuwi Bengkong tak kandani dan iki aku lagi ning kose Nita. Iki ning anu nit. Jang? Gak apa-apa. Sampai tak lebokno iki lho. Itu adalah salah satu temanku yang sangat kopong ya pemirsa. Gue tak tuh Nora ini. Ini kira lagi malu-malu, anu malu-malu badak, malu-malu apa ngono. Jadi kira kira apa nih? Mau nih tiap bulan itu? Ame golek madang. Karena emang luwe banget. Iki mau aku wes di kampus, wes nemoni dosenku dan alhamdulillah wes diurus. Jadi njaluk tunggu nih wae, moga-moga iso ndang lancar, ndang rampung. Amin. Dan semangati juga gue iki. Iki wes tak anggap koy adikku iki. Soale yo gobloke padha ngono lho, kocloke padha. Iki semester 4, kowe piye nih? Keluh kesam. Gak enak sih dari bosen. Bosen iki gak perkara pelajaran iki apa gak perkara makule boring ning omah. Ning omah ora iso ning-ndi nek semisal ning kos ngene kan iso ketemu mbek kanca, iso ning ndi ngono ya, heeh. Ya wis lah ngono kuwi. Kene bakal golek maem, kok bakal tak dohno. Langgananku karo cah-cah kos kene. Ini cedak universiti kuwi enak banget. Cus. Kowe mau apa ya? Kowe ambe daring kok. Ya Allah iki dadi nek warga universiti iki wis ora asing karo panggon iki, panggone ning sini. Gimana? Nggih, setunggal mawon. Wes kadang barno iki tuku mangan ambe daring cah iki jan tenan. Ya Allah, ya lengkap banget. Enak ngene iki enak. Mantap banget pokoknya yo. Sudah sampai kos. Dan iki mau ya kancaku tak tokno babaran. Dia mau kancaku Enjang, Ida karo Dimas. Iki lagi ning kamar lagi ngerjakno skripsi yo nanti. Jadi iki akeh banget kanca-kancaku sing dijak mengerjakan. Mari kita lihat bagaimana kesibukan mereka. Aduh. Emang ning kampus wis munggah tangga, munggah tanggane. Mereka kayak malu-malu badak gitu pemirsa. Lihatlah mereka seperti nyah Dim. Dim kok jalane ta? Aja apa jenenge, Mbok? Aja Mbok ngerokok engko nek copyright malah anu. Kowe piye nang? Solusi skripsi. Aja Mbok ketokno ning anu. Kowe di mau apa cerita piye adikmu? Dekku ngefan karo kowe, Jo. Walah adikmu ki berarti anu selerane tinggi, Dim. Padahal sing defensi kopong. Kurang ajar ora Len. Sik aku tak ngono dicah kae. Ya iki. Encen ngene iki nek mang nek urung disoting mangi padahal anu pola iki kok jangkrik tak kandani ya. Delok ngene iki saiki mengkeret kaya telek mencret. Eh guyu-guyu le. Delok iki. Ke telepon sapa dah padahal ki ora nek sing telepon iki. Telepon ambar ya Allah, apa jare tekok lho speakermu opo ndak kok bisa glowing. Oh ya, kenapa iki? Lho kok cek rokok, engko sik. Engko sik. Lho, ya iki. Astagfirullahalazim. Le, perkenalan sih, Le. Hai. Buka masker, Dar. Adik sapa Dimas? Kowe ngefan ambek aku? Ya Allah, serius. Tak sing mbok kopong. Astagfirullahalazim, kok aja ngono Dim ya. Aja ngono nggih. Wes aku ndang ya aja ngono Le, aja ngomong edan Le. Kowe ngene-ngene lah yo kanca-kanca berjuang. Ya Mas. Kesel guyu deh nih, ben mampus weh. Engko kanu le, ning mall le. Heh? Enggak, gua flik lah. Stres deh nih. Dia masih malu-malu. Engko nek semisal wis awor, terus engko nek wis kena kamera, terus engko eroh kelakuane pemirsa yo. Ben guys. Dia dapat titianu. Dia apa jenenge? Kena haters leh deh nih. Tahu dibully. Mari kita unboxing apa yang sudah kita beli lagi. Ini mah enak pilihan ini tani. Tapi kamu pun milih ini. Ini milih apa ini kemangnya? Aku cuma sate pentol, pentol, lembek, tempe. Apa tempe siji? Nah yo, di. Mang yes. Tasang yang satu kono bakaran ini gitu pemirsa. Tak kayak mau yudik mau dan yo biasa nugi malu-malu kucing nugi. Tapi sing asli ki podoh aja kelakuan yo nih diombek ini yo. Podoh aja. Podoh kopong. Kayak dari tanpa kopong. Betul okay. Sekali. Terus iki mame nek loro kemang sing dodo ya Nit. Iya, sing dodo nek dua. Iki sayur. Sayur. Unboxing sayur. Mari kita buka. Aku ki
senengane nih siji iki pokoke nganggo sayur ya, tak kandani lho, nganggo sayur ngene iki lho. Dadi sayur iki apa? Godhong, godhong atas gak sih? Merinding aku. Ini godong kata SN bakaran. Ini nikmatnya tidak ada duanya ya. Mantap. Mantap. Cah Nisri wajib merapat. Iya harus dan bisa selalu ramai. Kita ini segini kulit bener nih. Nah, iki sego geprek cuma piro? Gane 10.000. Orangnya 10.000. Nah, nice. Jadi iki mau kabeh iki karo bakaran iki di mau sing tak kek norono mau. Kuwi entek 51 padahal iki sampeyan yang kaya pemirsa. Mantap. Yo, tak gentenan tak nokno nih. Bu yang iki dek ini kuwi jedaring oh. Ice iki yo headset. Iya, makane dek niki ning dene iki nganggu ngunuan ning dalan mangki yo nganggu ngunuan jian gremeng dhewe pokoke wis ben tak ben. Hadir. Hadir ngono tok. Mau ngono tok tugas e. Cuma hadir Pak Bu dan mendengarkan tok. Wis. Iki, iki genku, iki pak, iki enggak, iki dada, no, dada, iki sayap kayak, mantap, mantap sekali. Mari kita makan bersama. Mari, aku seneng nih ngejak ngeblok kowe. Kenapa? Mari bocah juga apa yo? Jai, moga, moga menutupi kebosokanmu, nonek bosok-bosok ayah. Aku seneng nih tenung guys. Apa? Aku matur suwun yo nih dia. Mah guyu goblok ini. Ya matur suwun yo. Gelem tak jak ngeblok. Iki dadi Nita, kuwi iki semester 4. Dadi niku kan enek sing komen nek anu kancane sak barengan ngono. Dadi Nita iki sak ngisorku. Dekne jek semester 4, nek aku kan wis semester tuwek ngono lho. Semester 4. Dan kowe gak bismillah le. Kalah mbek adikku le kowe, mbek Intan. Bismillahirrahmanirrahim. Gak masuk yo ngene iki yo. Ngene iki tren ngene iki. Cah iki tanggep adikku kenapa yo mari ngono kuwi bosok nek anggar petukan ket kae mulai kok pertama. Kini kenal pekoro apa nih? Kini kenal pekoro apa? Pertama kenal kayak? Pertama kenal aku nge-DM. Enggak sih. Urung. Aku dolan nang omahmu. Oh iya dolan, iya dolan yo. Aku nganggo werpak. Werpaku kan werpak migas. Aku lagi mlebu gerbang. Oh iya. Dindo apa kuwi? Pegawai Pertamina, iya. Pom bensin. Pom bensin Mbak Jeri ambek Bu Yuni. Mbak mergawe pom ning ndi jare kemas. Terus padahal aku lagi bolos magang. Kuwi malah gek bolos. Ya ngono kuwi, cah bosok ya ngono kuwi yang bolos sekolah magang, bolosan. Dolane ngombe Mbak Indah. Ya terus ya wis eh ngono kuwi terus akhirnya kenal. Lah kok sayurene kok malah sak frekuensi ngono ya. Kok padha bosoke ya wis lah akhirnya alhamdulillah konconan langgeng meskipun kene juarang banget petukan yo nit yo. Atos banget toh. Iya, Lin. Atos banget. Kuwi jenenge ora kriuk tapi atos. Ya Allah, wes mari kita makan. Kita makan bersama. Dan ini toh. Ini jadi dia makan karo ngrungokno gurune. Mantap. Sayurnya nih, dipangan nih. Dijar engko komen dia nih kolom komentar bocah Unisi sing biasane tubune ning ngene siki iki sapa ae aku pengin roh. Soalnya wakil banget ternyata. Sing delok kontenku bocah Unisi iki wakil. Mbak ternyata kita satu satu alma mater ngene-ngene ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Kancaku tak tawani mak em. Titip ra. Ngono kan. Jare do mak em. Makane tak tukokno bakaran tok ambek jajan mau ambek gorengan tok. Kedua. Jadi kita makannya cuma berdua di kamar. Sing ning isor iki penghuninya enek sing WC nang ngene masyaallah. Ora enek sing ngakur karo bocah kos iki. Jenenge adalah, gue ambil Nita, ambil aku, ambil Injang, ambil penghuni kos lain. Orang yang mengaku. Agak penting apa? Yo, sering solo yo, pecah misi yo, pecah di, sih anu yo, tulen jarang yo. Tapi kan, apa? Mungkin rasanya enak banget.
meskipun angkringan harganya murah tapi wah rasanya enak pol. Jadi wajib semisal bingung-bingung sing mahasiswa baru sing dulu ngontrak Mbak Indah, mending tak saran ke bukunya ning sini supaya enak banget langganan. Aku semester lagi awal-awalan. Nah, wes semester siji kan wes tak kenal mbek siji kok. Mbek Caca ayo rono. Pas siji jaman iki karo ene Mbak Dino. Pas jek nek rame-rame ning kos kae. Wah. Dadi ngantek saiki yo terbawa dan emang ning kono ki rame banget ngono kuwi mau. Mau ora tak ketok mau. Anu suwe mergo yo rame banget. Rame banget ngono. Kondang enek semora nyaman nek di video ngono lho. Dek. Jelas lah ya. Ini gue juga ada gambar gitu. Oke. Gambar pacarnya pas cilik wi. Kapal. Pas karnaval. Ada gambar pacarnya pas karnaval di sang gue juga. Cari stres. Tapi kan harus cari pacaran ini dia ini yo. Wes kondom di bapak ibu biring yo menjemang yo aku yo wes saliman karo. Terus nih tadi jadi nih ngomah kyo boring ya. Kebutan. Si ngomah itu pun ayo turun bareng. Pas yang tak lanjut mak saya jadi tahu. Kau bawa nak suatu mana? Alhamdulillah ya Allah, ki enak tenan ger. Entek kabeh unit ya. Wis urip tenan unit. Urip, urip. Dek mang wis megap-megap ngono rasane. Sepurane lho Dek mang tak tinggal ning kampus. Ki mang tak tinggal ning kampus piapa ae? Aku nang sini di kamar. Video call. Enggak sih, enggak video call, di telepon imasku kok kon gawe. Ngon gawe berkas-berkas kerjaan. Aku mumet banget aku nang laptop sih san. Tapi apa nyilak injang apa anu kaya? Enggak, wis enek. Mbak apa Mbak si Cine, admin si Cine. Wis ki yo, mari kita ijek dulu. Ini tangannya masih rusak pemirsa. Wis ya mungkin ngono sik keseruan konten kali iki. Pokoke matur suwun ku kalian sing wis support dengan cara like, komen dan subscribe. Aja lali di-share ben wong ngerti apa sing mbok tonton. Dan aja lali dinyalakan notifikasi ben semisal channel Indah Rati upload kalian enggak akan ketinggalan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cus.